Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi iki aku nitik jagung bos. Pakai soalnya jagung aku. Nah, gua awet ini diarani 20. Sana. Pakai kan. Rambut ya. Pak, boleh tembang. Pak, boleh tembang. Oh iya. Rambut ribu. Ribu ya. Bisa ngono rambutnya, Pak. Oh, gering ya? Anu, tuh minyak wangi. Minyak Neng wangi. kamar. Du. Apa sih cerewet sih? Hah? Ciblok paling. Enak gak? Enak, Pak. Cerewet. Nyesek tak gocek. Tak gelek nih, Kak. Nah, iki aku masih tak jagung bos. Jagung nang pakai soalnya. Di? Ini makan sapa? Eh, Ya nama. ini omah. Ini omah. Memang kok karo ini ya. Terus mureng-mureng terus robok ini. Jadi rambut tak kayak kamu. Heeh. Rambut Sing tak gurita. kamu. Sing Ya, Bos. Ya apa rambut sing beli? double ngono. Masa? Heeh. Bareng mau gawean. Di rumah terus sunatan. Iya. Wong nek mantenan. Wae. Wong iki. Juga sing Cung kasih ngono. rambutnya ini dijungkasi ya berarti. Nah, tak jungkasi. Tetapi sing gurih sok ngono. Iya toh. Tapi gondrong. Siapa yang Ih. ini ya? Ngono Aku ini jelasan ya. Jamet. Ya, Ojo ngono, Pak. ya Bos. Jamet. Apa kau culun? Biar aku di sekolah kalau Yo ya kacamatane sing bunder ser ngono kae. kacamata bundar. Kayak biasa ngerti tau jelasan ngene. Anu karo ngono. Kawan culun nih. Temen toh. Biar di sekolah karo buahmu aku dijungkasi ngene iki terus. Ini karena podo kasar jigar Jambi. Iki aku wis tak pakane. Gitu. Wis kurang sanggak nenggon nih, kurang sanggak nada ya. Anu ya kayak kamarmu ya. Apa nih? Iku nih. Lah Pak kamarku. Lah nang dina to kamar kok ono. Mah lah. Boleh enak. Ayah. Ora rambut tua agak saiki ya. Saiti ya, Bu wi. Saiti. Iki rambutnya ya urung dolo-dolo nemen to. Anu susah manuk. Bertanya anak istri mau lepas. Orang yang mau cukuran yang tidak. Cukuran pisan. Cukuran yang tidak. Cukuran yang kono. Nih. Biar tak Yang banyak.
pamer mulu, pamer mulu. Ini pamer. Enggak jago pas nyanyi tau iki. Lho nite ada. Pangling ae, Pak. Ya Pak. Wah. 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 Ah. Ya. Terus jadi aku main itu jago. Mama lurus, papa gondrong. Kita rasa boy ngetik, kita rasa boy ngetik kok so. Enggak sampai jere. Kamu cekat-cekat arep pilek dan ra kabotan rambut. Kot-kot. Wow. Entahnya. Ngebas. Mureng ae lho nek rambut dawa iki. Ya. Ya. Tutup. Aduh. Ki neng ndi terusan? Neng ndi? Malah karo aku meronggot. Kono ya tutup, kene tutup. Apa ya tutup ya? Ini dina apa ta minggu ini? Minggu malam Senin. Nyepone anu paling penting. Ya jan paling penting. Ki neng ndi ki? Yang buah iki karo nek iki didekake iki sing di ning ndi. Ngedian buka apa ta? Ayo, ngedian nih. Apa ya buka iki bunyi-bunyi. Jajal ta. Iya, jajal. Nikane tuku bensin tok. Anu. Oke, Bos. Oke, Bos. Iya, Bos. Ciwi-ciwi tok. Cewek-cewek tok. Gede kabeh lho. Hah? Anu ora ta? Iya. Neng ndi? Ya mulai jerimu. Nah, nek bensinnya Mbak, anu Mbak. Ternyata bensin. Mana motornya? Lah motormu seneng kono nggone to. Sidone blonjo jajan, Bos. Jajan. Jajan. Biasa aku ah. Si aku apa sih biasa ta? Apa aku amisan? Aku ah. 43. Wantri itu. Gak tapi wantri. Yang tanya ra apa-apa. Sebenarnya ra anu rambut wis tak tawel. Mas. Itu kok ya? Antri, Bos. Mas apa enggak pulang, Jan? Kita kafe ya. Kapan dikene? Nyono. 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 Ki wis miono aja. Ya urung bagi gayam. Gede. Sampeyan iki Ronan. Oh. Mbak Nyono gitu ya, Man? Kayak lor gula. Lor gula. Sopo wis sing karo Dika kek? Nggih. Sing karo Dika. Jenenge gak roh aku. Jenenge karo. Nang ning Ronan ya? Lah iya jenenge gak roh. Aduh, kalau Cah lama. kalau kita nih. Kalau juga kan dia, apa juga Man? Kasih dia. Iya, kasih lihat. Guntur.
Apa sapa kuwi? Guntur. Sing batere Dika Guntur. Ya Guntur apa sapa kuwi? Rokok Mas. Nah, Ngecang ngono ku serat nang sapa Orane sing ora Cipto. Oh Cipto. Cipta. Lah kuwi lho dulur mat kae. orane Cipto. Orane Cipto sing ning ronan. Sapa to kuwi? Guntur, untuk Anu Guntur. gempur. Gempur. Oh alah. Hmm? Kayak rada lucu lho. Heeh. Gempur. Lucune piye? Lucu cang guju ngono. Ada apa guju? Iya guju terus cai. Sampeyan kono sampeyan. Yo gandeng karo omah gempur iki tane ngono. Nebas kayak aku nggak konten kan nggak golek apa tukang cukur ora dibuka lagi nek dibuka ning kene tapi nek daerah sekarang ya Nek ada ning kali papak kok. ya kan Bos. kali papa kan repot. Nanti sego goreng. Oke Bos, jadi ini bisbar ya awal dhewe ndak aku coba Ndang kono tapi sik ta wewe. Lho. Ndang. sampun Mas izin konten ya oke siap oke siap musiknya ki anu bra musiknya tak celeno aman Mas ben gak kepirake aman ya Mas Sing anu lho, dhewe. Ya aku ya. iya yo ben gak kepirake rambut kok ini loh Kerwiwul kayak susuh manuk. Sing matang Rio ki Mas iki berarti. iya Rio Dika Avatar. Wong anu gitu. Nggih. Bang Ronan. Sampean Mas apa? Mas apa? Pras. Oh Mas Pras. Itu le. Dia main ini. Ronan. Bayar. Ronan patah dari pertama sama motong kuwi. Saya sadar aku itu. Iya. Nggih. Yo di sampean to. Ya nek Dika ya sak Mas iki kok. Nek dene aku. Iya. Den. Di sana sithik lah. Masa teman pertama motong koyo ngono. Kayaknya cakronan iki. Kita Ronan. Pecah gemblung-gemblung. Iki. Iya ta, Bu. Ana den. Pai. Sampai TV Mas. Oh, dicintai ngawur udah kok gadu ya. Terus itu nih. Iya. Singkat tipis kenal. Iya, iya. Di makan. Terus rasa ya. Sasak ben opo lho. Agak kepor. Dan dinteki wis. Masa entar sih. Ojo ndak kok dadu kok entar sih ya lek to. Dede malah ben gudu wong. Sampean wis pernah tau Mas anu buka nih guys. Tak orang tahun nih. Mas orang tahun deh. Tahun setengah. Oke. Asli kene Mas. Bereng ya. Mau bare. Oh, bare. Dari gitu sama. Cip ngarang. Oh masjid ngalor. Oh ngene anu itu siapa? Ada nih anu bulan Wahyu lho. Wahyu. Cakronan. Maju Kau. Maju suka. Sini ulangan sini ulangan. Oh iya. Majune anu lho majune siran mantune Oh, Pak RT. mantune Pak RT. Edak sampean karo kono. Jangan kata. Kira 1 meter kan sawah sedikit. Ini kan dewe ngato ya. Atau kata program Iya, kan bilang kan. lah. Wis dadi bas. Dalam kayak plantas ini. Ora. Iya, si Rombar. Robert. Siapa apa nanti ceti? Ikri boleh wela. Microbus di Dikondisikan. siapa nama Mas? Luas sedikit. Sigaret lo ya. Kita lentung mau. Oh, berarti sampean buka toko kene 2 tahun iki. Ya, kurang sih yang kurang. Tahun kurang. Iya toh, Bu. Siapane wis purung toh? Wis. Kurang pura. Jus. Iya. Yang ngarep syukuran merapat neng gayam.
Mas Pras. Ini Mas Pras. Apa ada yang gula ini? Lah ada yo. Yang konek Yo mesti. vlog. Ki sing motong anu Mata Dika Ayo, karo Rio, teman-teman. Jadi pertama kali. Pertama kali motong avatar karo Rio ki apa, Mas? Ria anu moha. Moha, iya. Tapi jadi sampean ngomong ngene, Dre. Tenan pernah ta Mas ngono ya? Gak percaya. Gak percaya. Ngomongnya gak percaya jalur. Kan lho kan nek ning Dengan foto. cah nom. Iya. Iya. Cah nom gak meyakinkan. Si motong Rio, Bos, karo Dika. Mantap. Mantap. Ih, keren. Tenan prato. Tenan. Bagus berarti cah nom kok. Ih. Ih, keren mereka tukang potongnya wis andal ora koro koyo kowe iki sing gak keren. Ini Mas di musiknya sepurane ya tak cilik emang. Oke. Berapa Mas? 10. Murah, Bos, 10.000. Gas bareng, Bos. Bareng. Sebagai gayam kok bareng. Tukang potongnya ya jomblo pisan. Karena tim ramai. Channel. Lah ya. Ditonton ke Mas vlog e. Oke. Mas? Mas? Kenapa nih? Pulang. Bu. Oke. Video lanjut karo tuku es Mbak Otit. Iya,